Sampean wingi gak teko ya PKK-ne omah Yulastri. Iya, gak iso teko aku soalnya wingi pas metu. Emane, Mbak. Suguhane lho kok enak-enak. Iya. Suguhane. Lho, anggur ijo, ono jeruk, pisang sing kaven Mari ngono, bolene ku bolen Cita Rasa. Marona brownies Amanda. Lho, boleh digawani. Digawani Mbak itu sadit keimangan yo piringan yo. Sego gule ambek sate wedhus Mbak, piringane Mbak. Mulene sik digawani bingkisan maneh ya Mbak yo. Ancene seje Mbak, ketepatan nang wong sugih ambek wong biasa ku seje. Nah iya ngerti ngono wingi acara aku tak batalno aku melok PKK. Sampai kapan lah sih ya. Mbak, emangnya sing teko PKK wingi akeh kan? Gak tau serawung tonggo. Akeh Mbak, tapi kan soge. Diparani Mbak sih wonge gak tau tekoan nang tonggo, tapi sing marani nang omahe wonge akeh, wong panganane lho enak-enak. Tapi dia iku walaupun gak tekoan rek, lek ono apa-apa iku mesti dia iku ngamplopi dhewe. Wong kapanane aku lara diamplopi 200. Aku lho nyunatno anakku winginane ku lho ya diamplopi 200 sampe Yulastri. Terus kira-kira dek ketempatan maneh ku kapan? Oh, ya wis suwe pisan kok iko ngenteni pembukaan meneh arisan maneh. Aku lak ngene iki gak iso ngrasakno panganan enak ta. Tapi dia lo sering bancaan kok dek. Enten ono bancaane ae. Ya wis tak arep-arepe mbok menawa kok iki kok dek bancaan ya. Iya. Kok wis arep-arep tek blorok pe ya.